Qala ta'ala wa may yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Wa iyyaka lan wedya sira wal kunuta ing dalem sertane putus asa min rahmatillahi sangking rahmati Allah wal amna lan rumangsa aman min makrillahi sangking rekodayane Allah. Fa innahuma mongko setuhune putus asa lan krasa aman iku min kabairil dzunubi setengah sangking pira-pira dosa kang gedhe. Qala dawuh sinten Allah taala wa man utawi sapane wong yaknatu iku putus asa sapa man min rahmati rabbih sanging rahmate pangerane man illadhaluna kejaba wong kang padha sesat sasar. Qala dawuh Allah fala ya'manu mongko ora aman makrallahi ing rekodayane Allah illal qaumul khasiruna kejaba kaum kang padha rugi-rugi kabeh. Kita sedaya dipun perdi nderekaken perintahipun Allah nebihi larangan-laranganipun Allah. Semanten ugi kita dipun ajari kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat Al-Qur'an lan hadis. Di antaranipun sifat-sifat utawa lampah-lampahan ingkang kawilang dosa ageng nggih punika gadahi rasa putus asa saking rahmate pangeran. Putus asa saking rahmate pangeran menika tergolong sifat ingkang sangat-sangat ngrugiaken kita sedaya. Sehingga Allah damel contoh wonten nabi niku sing putus asane nggih wonten. Contoh Nabi Yunus. Sehingga keranten sifat putus asane menika Nabi Yunus sampai kedadian dipun untal kalih iwak gedhi. Riyas nika dumugi tenggene akhiripun Nabi Yunus niku dipun dalaken saking wetenge iwak keranten maos donga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Niku putus asa. Kita kelampahi putus asa menika sangat-sangat kerugiaken. Sehingga kedadian wonten tiyang niku nyuwun sewu rada boten gadah penghasilan nyuwun sewu. Ini keranten kadang-kadang nggih keranten sifat putus asa. Lagi mergawe sithik wis rumangsa kaur, rumangsa mboten bakat, rumangsa mboten napa niku bagiane sehingga putus asa. Utawi misalkan kita nembe sinau, nembe ngaji, belajar teng kene pondok teng sekolah, lagi diwajari ajari sithik wis ora paham. Wis nyerah, lagi di misalkan levelnya paling dasar wis gak seneng, wis rumangsa akhirnya putus asa. Sehingga akhirnya nggih angsale nggih mboten pinter. Nisbate mergawe akhirnya mergawene nggih mboten dedeg, mboten menghasilkan napa-napa keranten sifat putus asa. Menika sehingga wonten kedadian sing sampai putus asa niku nyebabaken tiyang niku mengakhiri hidup dengan cara sing mboten pas, yaitu bunuh diri. Menika tergolong min kabairil dzunub, dosa-dosa ingkang kawilang. Makane kafarahe nggih mestine gedhe. Kafarul dzunub niku nek tenggene akhirat nggih, nek misalkan dosane kawilang ageng nggih kafarahe nggih gedhe. Mboten ringan, siksane Gusti Allah mboten ringan. Keranten kafarat tenggene akhirat niku mboten wonten kejaba dipun siksa kalih Gusti Allah. Allah ngendikaaken wa may yaqnatu min rahmatillah min rahmati rabbi illa dhalun. Ora ana wong sing putus asa saking rahmate pangerane wong kejaba wong kang
padha sesat-sesat kabeh. Wong sing padha sasar-sasar kabeh. Tiang-tiang ingkang sampun gadhahi putus asa tenggene rahmate pangeran niku dianggap tiang-tiang ingkang tersesat, boten angsal hidayah Gusti Allah. Kita sampun dipun contohi dening para sahabat. Sahabat niku kuwatah sing mlebet Islam dan akhirnya membaguskan, berbuat baik, memperbarui ajaran-ajaran Islam itu di atas usia 40 tahun. Bahkan tenggene riwayat-riwayat niku para sahabat niku wonten sebagian sing cara zaman sadurunge Islam niku nggih lampahe nggih banget awone. Tukang mateni tiyang. Kados Khalid bin Walid niku tiyang mendem, pemabuk. Umar bin Khattab niku perang ini sangat kasar sadurunge tenggene Islam. Bahkan nonton sahabat niku sing zaman jahiliyah niku mateni bocah wedok. Angger anak bayi wedok niku dipateni keranten dianggap boten beto harga diri tiyang sepah. Nek ana wong wedok, ana wong bayi wedok kok lahir dianggap aib kalih tiyang zaman jahiliyah. Sehingga anak-anak sing wedok niku dipendhem urip-uripan, sing lanang dijunjung-junjung. Niku para sahabat mekaten. Niku rata-rata nggih kathah ingkang justru mengenal Islam niku di atas 40 tahun. Keranten hidayah Gusti Allah, keranten boten wonten sifat putus asa ingkang nempel, akhirnya para sahabat iki nggih diangkat kalih Islam dados penggede-penggede, dados pioner-pioner ingkang saged dipun tiru kalih para sahabat ingkang sanes sehingga dumugi sapunika para sahabat. Bahkan Kanjeng Nabi nyifati ashabi kan nujumi bi aihim iktadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabatku iku kaya bintang-bintang. Nujum niku maknane bintang-bintang sing padhang. Bi aihim iktadaitum, endi-endine sahabat kok mbok tiru, mbok anuti, ihtadaitum mongko sira kabeh bakal entuk petunjuk. Niku nyifatine Kanjeng Nabi tenggene para sahabat. Sahabat niku disifati pokoke sahabatku iku kaya bintang-bintang, sah sing endi wae sing mbok anuti, mbok tiru niku nggih entuk pintu kabeh. Nggih, sedaya sahabat niku dianggap nujum kalih para sahabat. Sing endi wae sing mbok anggap sing iso mbok tiru wae. Kowe bakal entuk petunjuk. Niku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah niku sangat-sangat dilarang sabu sahabat. Nabi niku ngendikaaken idza subba ashabi idza dhuhal fitanu wa subba ashabi falyudhiril alimu ilmahu. Faman lam yaf'al dzalika fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nas ajmain au kama qala. Nabi niku ngendikaaken nek wis ana fitnah-fitnah wis muncul utawa sahabat-sahabatku kok dicela, dipaidu, mongko wong-wong ngalim niku becik padha ngetok-ngetokno ilmune, du ngetok-ngetok. Nek wis ana zaman para sahabatku sering dicaci maki, fitnah wis bermunculan teng pundi-pundi. Bahkan sakniki niku perkara kang awon niku nggih wani ngetok, di post, diketokno, di-share dan sebagainya. Mongko falyadhil alimu ilmahu. Beci wong sing ngalim-ngalim niku, wong sing rumangsa duwe ilmu niku ngetok-ngetokno ilmune. Ancamane wa man lam yaf'al dzalik, nek gak gelem nglakoni fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Dekne bakal dilaknat, dikutuk kalih Allah, para malaikat lan sedaya manungsa. Iku ancamane wong sing janjane duwe ilmu tapi mboten purun ngetok-ngetokno ilmune. Sakmenika zaman ingkang sampun ketingal sedanten, termasuk para sahabat niku dipun
celo. Ora cocok sithik dianggap salah. Bahkan iku mawon pun dimulai sejak zaman Khulafaur Rasyidin. Zaman sahabat iku sahabat-sahabat iku pun wonten ingkang dipun paido kalih sahabat sanes. Tapi tenggene akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah iku dilarang keras modo nyela tenggene para sahabat. Karena ngendikane Kanjeng Nabi sapa wae sing mbok nut sahabatku sira iso entuk pituduh saking Gusti Allah. Sehingga kita nyikapi sameneika kita ningali wonten nyikapi perang sing dilampahi oleh tiang-tiang Syiah. Tiang-tiang Syiah niku orang-orang yang fanatik tenggene Sayyidina Ali. Sekaligus mode tenggene salah satu sahabat. Jadi cocoknya nenggone Ali, tapi beberapa sahabat itu dianggap boten pas, boten dicocoki, sehingga nggih sering terlontar saking lesane niku nyela tenggene salah setunggalipun sahabat. Wong kita mawon niku diajari tenggene kitab Jauhar Tauhid niku nek boten salah wonten keterangan sekelas Yazid bin Muawiyah, tiyang ingkang nate menggal mata ini anake Sayyidina Ali rupane Husain. Dipotong gulune kalih Yazid bin Muawiyah. Niku mawon boten angsal dipun cela. Meskipun secara zahir piyambake niku nate mateni putune Kanjeng Nabi. Nek cara akidah Ahlussunnah wal Jamaah niku kita dipun larang nyela tenggene salah satu sahabat. Wallahu alam hikmahe napa niku boten kita dereng ngertos. Cuman umpame dipikir-pikir ngeten. Kok kita purun nyela setunggal sahabat? Gek mangke di lain kesempatan kita gadah pemangke ingkang boten bener nggih nyela liyane. Akhire mepet-mepet akhire citranipun sahabat niku boten sae. Padahal Nabi ngendikaken ashabi kan nuju. Sahabat itu kaya dene para bintang-bintang. Lho kok gelem anut entuk pitutuh. Kira-kira kita jarine anut tenggene Kanjeng Nabi boten nderek lamaipun dawuhipun Kanjeng Nabi. Menika akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Para sahabat niku kathah ingkang mlebet Islam asal hidayah niku di atas umur 40 tahun. Tapi keranten Allah mboten nempelaken sifat putus asa tenggene para sahabat sehingga para sahabat niku nggih akhire kathah ingkang dados min kibaril muslimin, min rijalil muslimin, para penggedene orang-orang Islam sing bahkan dianut sampai zaman sakmenika, sampai zaman tenggene kiamat mangke insyaallah. Niku para sahabat. Maknane mafhum mukhalafah dari tiang-tiang sing boten putus asa niku tiang sing putus asa niku termasuk sifat ingkang sangat tercela, sangat ngrugikaken kita sedaya. Sehingga kita niku nyuwun sewu barangkali merasakan putus asa sehingga mboten pinter-pinter niku keranten sing kathah sifat putus asa. Lagi diajari seminggu mboten tutup. Langkah-langkah sing dipun garisaken para ulama mboten dinut sehingga sinau lagi sesasi wis blenger ngaji ora paham-paham akhirnya putus asa, akhirnya boyong, akhirnya medal. Niku termasuk min kibari dzunub, gede-gede itu. Terus apa meneh sampai ngilangi nyawa, putus asa saking rahmati Allah, pecah kanthi bunuh diri. Kathah zaman sakmangke tiyang ingkang boten ingkang rumaos boten kuwasa nglampahi urip ujian saking Gusti Allah. Padahal garisan ujian niku pun digaris orang mungkin ana kawula niku dibebani melebihi saking kuasane. Mesti ujian niku wis takeran. Jenengan umpami dipun bebani ngapalke Quran, nggih mboten mungkin Allah niku bebani jenengan sak luar kemampuan jenengan. Pasti dipun tanggung kalih Gusti Allah. Niku beban ingkang ujian ingkang dipun ujiaken tengene kita. Cuman barangkali mungkin nek ngapal Quran mboten cukup setahun, 2 tahun, bahkan wonten sing 5 tahun, bahkan wonten sing
menjelang usia tutup nembe apal Quran. Tapi beban niku boten ngantos sampai nutupi dalan sehingga kita niku boten gadah dalan blas. Niku boten, niku ngersanipun Allah. Sedaya sampun wonten ukurane, sampun wonten tangkerane sehingga sedaya coba niku pasti sudah dipun taker sesuai dengan kemampuan kita sedaya. Benten-benten tiyang, benten-benten kemampuan. Tiang-tiang ingkang putus asa saking rahmate pangerane niku dianggap tiang-tiang ingkang boten angsal pituduh, mana tiang-tiang ingkang tersesat. Dawuhipun Allah meleh, fala ya'manu makrallahi ilal qaumul khasirun. Wong-wong sing rumangsa aman saking reka dayane Allah niku tergolong tiang-tiang ingkang rugi. Rumangsa aman niku maknane koyok-koyok kita niku mboten bakal diulek-ulek meleh. Rumangsa pun nyun sewu misalkan rumangsa sampun sepuh, rumangsa wis tutup kabeh uli ngamal, tutup kabeh uli ngiseni wektu kangge ibadah teng Allah sehingga kita rumangsa kira-kira wis ora ana ujian meleh. Wis santai-santai wae, wis ora ana coba meleh. Niku ampun ngatos mengkaten. Kita niku mboten dipun perkenankan untuk rumangsa aman saking rekodayane Gusti Allah. Keranten setan niku memang dipun tata niku ngelilingi kita sak nggon-nggon. Duga lewat mripat, lewat kuping, lewat maeman ingkang boten halal, lewat banyu-banyu saking sing boten genah, utawa rengkat lewat informasi sing boten bener. Niku setan mlebet teng gene segala lini nyerang teng gene kita sedaya. Dalam rangka napa? Dalam rangka menguji. Tiang-tiang yang rumangsa aman boten diuji kalih Gusti Allah niku tiang-tiang sing mesti dianggap getun kalih Gusti Allah, rugi. Akhirnya napa? Buahe tiang sing rumangsa aman, santai-santai. Tenang-tenang, santai-santai, mboten napa-napa wis pokoke sangger urip ndara ujug-ujug mlebu swarga. Nah niku ampun ngatos mekaten. Niku dipun larang kalih Gusti Allah. Wal kunutu utawi putus asa iku ibaratun tetembungan antamahudil khaufi saking dadi mligine wedi hatta sehingga laya pokok ora sisa li rojai maring rojak wujudun apa wujud albatata kelawan pasti. Sifat putus asa niku ibarah ungkapan saking meligine wedi. Wong sing ning gone jero ati niku sing ana mung khauf tok. Wingi sampun kita sebataken khauf niku rasa wedi ingkang ketimbulaken keranten roh keagungane Gusti Allah. Tiang ingkang atine niku boten wonten sing ngiseni kejaba total wedi tok. Sehingga saking kebake ati kalih wedi niku boten wonten ruang kangge arep-arep tenggene rahmati Gusti. Anane nggih pesimis tok cara basa sakniki. Niku putus asa, mbuh ora ana dalan. Wis buntu kabeh. Akhirnya nyuwun mundhut dalan sing kerugiaken. Akhirnya ngombe baygon utawa cara-cara ingkang sanes. Keranten rumangsane niku pun buntu, arep-arep tenggene Gusti Allah pun mboten wonten meleh. Pun ketepis habis keranten atine pun namung kebak kalih sifat wedi. Aku wedi wis ora duwe anu nek pene piye. Akhirnya mboten candak meleh. Mboten wonten ruang sama sekali tenggene roja arep-arep tenggene Gusti Allah. Niku sifat putus asa. Keranten kebak tenggene ati sehingga mboten wonten ruang sanese kangge arep-arep tenggene rahmate Gusti Allah. Lah khauf mekaten menika sangat-sangat dilarang. Artinya kita piyambak ingkang buntoni dawahipun rahmate Gusti Allah. Wal amnu utawi rumangsa aman iku ibaratun tetembungan antajarrudir rojai saking dadi dhewene rojak.
hatta la yabqa sehingga ora sisa lil khaufi maring khauf wujudun apa wujud bihalin kelawan nalika. Wa wonten istilah kalih setunggal niku kunut putus asa ingkang angka kalih al amnu min makrillah. Rumangsa aman saking rekadayane Gusti Allah. Sing aran aman niku ibarat saking meligine rojak. Tenggene ati niku kebak karo rojak. Isine niku mung arep-arep tok. Sehingga boten wonten ruang tersisa kangge wedi tenggene Gusti Allah. Wedi cara tiyang niku wedi total wis pokoke mesti ngoten. Mesti beres, mesti aman, mesti sehingga tenggene ati niku mboten wonten ruang sama sekali kangge wedi tenggene Gusti Allah. Wis ora ana mungkin terbesit, gek engko ora ditampa, gek ora diwales. Gek aku ketipu. Niku mboten enten. Gek mboten ikhlas, niku mboten enten. Sing ngoten nggih rumasane totalitas tenggene jero ati niku total pokoke mesti ngoten. Kayak memastikan sedaya niku bakal dipun beresi. Niku nggih mboten angsal. Kita ngebaki manah kita kalih rasa aman niku nggih mboten angsal. Totalitas niku mboten enten nggih. Makanya sakbenere tenggene donya niku sedaya niku mboten wonten sing mutlak. Kejawi Gusti Allah tok sing maha mutlak. Mesti sedaya niku wonten cirine, wonten kurange. Mila wonten pengendikan kullul khairi fi ma'radis syarr wa kullu syarri fi ma'radil khair. Saben-saben utawa kabeh-kabeh kaapian niku mesti ana celah nek nggone perkara elek. Saben-saben perkara elek ku mesti ana celah tenggene apik. Mboten wonten sing dianggap total elek kabeh niku mboten. Menungso contohnya niku umpame kok dicap kalih masyarakat, wah iku wis cara bajingan. Total bajingan niku mboten saged. Mesti wonten perkawis-perkawis sing dipun anggap sae minimal ngenggah pangeran. Minimal dekne tanggung jawab kalih keluargane. Atau kita ningali tiyang sae nggih, niku pinter, cerdas, sugih, yo barek mesti wonten kurangi sifat napa biasanya. Untuk gumedir, untuk sombong, untuk orang duwe ewah dan sebagainya itu mesti wonten. Mboten wonten ingkang total mutlak tenggene ngalam dunya punika sing mutlak namun Gusti Allah. Menika dasaripun sehingga kita niku mboten angsal total nek jero ati wedi tok niku mboten angsal utawa total niku beres kabeh utawa aman kabeh niku mboten angsal. Kedah wonten celah-celah kangge njagani nek gek kita niku klen untuk keranten mboten wonten sing mutlak kejawi Gusti Allah. Falqani tu mongko utawi wong kang putus asa wal aminul lam kang rumangsa aman iku jahilane bodho karone billahi kelawan Allah waqiane kang tumiba karone la mahalata kelawan pasti fitar taati ing dalem ninggal taat wa fi'lil ma'asi lan nglakoni pira-pira durhaka fa inal qanita mongko satemene wong kang putus asa iku ya turun ninggal sapa qanit atau ata ing taat li ana kurang stune qanit iku ya ningali sapa kon ana ing stune taat iku latang fa'u ora manfaati apa taat hu ing qanit wal aminu utawi wong kang rumangsa aman iku yartakibu nerjang sapa amin al maksiat ing maksiat bidzanni kelawan done amin anha ing setuhune maksiat iku la taduru ora bahini apa maksiat ing amin naudzubillah min darki syaqa reksa nyuwun reksa kita kelawan Allah sanging nekani nemoni cilaka wasil qada lan alane putusan tiang-tiang ingkang putus asa tiang-tiang ingkang rumangsa aman kalih rekodayane Allah niku dianggap tiang ingkang bodho kelawan hakikate Gusti Allah. Dianggap tiang ingkang boten paham tenggene hakikate Gusti Allah. Sing dikersakna Gusti Allah niku boten paham.
Sehingga Allah niku mestekaken wong-wong sing rumangsa putus asa, wong-wong sing rumangsa aman saking rekane Gusti Allah niku pasti niku terjebak nggih. Ninggalno taat utawa nerjang maksiat. Wong putus asa niku mesti ninggalno taat. Kayak ngaten. Niku ingkang dipun garisaken. Wong kok duweni sifat putus asa niku nggih sing dilampahi niku mesti ninggalke taat. Utawa wong sing rumangsa aman wis bakale mesti swarga, nggih bakale mesti ora ana hitung-hitungan. Niku mesti niku nerjang teng kene maksiat. Dadi santai mawon. Di usia-usia sing pun senja nggih tesih nakal, tesih dereng saged ngresiki ati, tesih dereng saged nuruti perintah Gusti Allah. Padahal tiang-tiang sepah niku tiang-tiang ingkang dipun rahmati Allah, dipun tingali kalih Gusti Allah. Kita sedaya ingkang rumaos mun nunduk sepuh niku asline tiang-tiang ingkang dipun tingali kalih Gusti Allah. Selalu dipun tingali Gusti Allah. Iki kawulaku wis umure wis tuwi-tuwi, wis tuwa-tuwa. Niku dipun pandang kalih Gusti Allah sehingga nek Allah mandang tiang kalih tiang niku mesti Allah paring rahmat. Allah mandang kalih kawulane niku pasti Allah paring rahmat. Sehingga tenggene usia sesenja niku kita dipun suda. Senajan kita awak rada ringkeh, penyakit rada akeh niku tapi nggih disuda. Kepinginan pun mboten wonten nggih. Mun surapate seneng-seneng karo mobil meneh. Mun mboten doyan mangan sedina ping 3 niku mboten doyan. Maksimal ping kalih. Ping setunggal mencukup. Esok sarapan, sore ngopi ini pun cukup. Niku dipun tingali Allah, maknane dipun tambahi rahmate Gusti Allah. Sehingga wonten tiyang nyun sewu tiyang estri nggih pun mboten medal getih meleh. Pun mboten haid meleh. Sing kita butuhaken teng kene sesenja niku cedhak kamar tidur kalih cedhak kamar mandi pun beres niku. Sehingga lantai 2 lan 3 pun mboten butuh. Niku maknane pun dipun tambahi rahmate Gusti Allah. Keranten dipun tingali kalih Gusti Allah. Tiang-tiang ingkang putus asa niku dipun anggap tiang pasti ninggal nang ngene taat maring Gusti Allah. Wis wong jenenge putus asa nggih pun diselehke. Wis mbah ora paham, ora sekolah lah, wis ora paham metu akhire ninggalke perintah. Semanten ugi tiyang ingkang rumaos aman saking rekodane Gusti Allah nggih ngaten. Akhire kaya-kaya bebas ngelampahi maksiat. Jarene umat Kanjeng Nabi swarga kabeh. Akhire santai-santai. Maksiat niku dipun anggap barang-barang ingkang remeh. Apa wae diterjang, mboten masuk. Dikanden-kanden pun mboten masuk. Nauzubillah min darkis syaqa wa su'il qada. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-kayyisu utawi wong kang cerdas iku man wong dana kang nglemahake sapa man nafsu ing nafsune man wa amilan nglakoni sapa man lima maring ngamal ba'dal mauti kang ing dalem sabadane mati. Wal ajizu utawi wong kang apes iku man wong atba'a kang nututi sapa man nafsu ing nafsune man hawaha ing kesenengane man wa tamanna lan arep-arep sapa man Allah ing atase Gusti Allah al amaniya kelawan pira-pira angen-angen. Ibun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing aran wong cerdas disebut wong kang cerdas niku wong sing iso nglemahno kesenengan hawa nafsune dipun tundukaken. Hawa nafsu niku gadhahi sifat la ammaratum bisu. Akeh perintah tenggene perkawis-perkawis ingkang ana sehingga dalam rangka Allah niku nikel-nikel lagi ganjarane menungso
niku Allah gadai tantangan tenggene para manungsa sing iso ngendhalekno hawa nafsune niku dipun tikel-tikelaken ganjaranipun kalih Gusti Allah. Kelantan nafsu niku mboten angsal dipun pegot, mboten angsal dipun buak, tapi dipun kendhalikaken dalam rangka menuju taat tenggene Gusti Allah. Kita mboten angsal misalkan kelantan nyun sewu gadah syahwat ingkang berlebihan akhirnya dipun kebiri niku mboten, niku haram. Niku peparinge Gusti Allah. Hawa nafsu niku peparinge Gusti Allah. Kita misalkan saking wedine karo ndelok-ndelok barang maksiat mripate diculak misalkan. Dipun peges ben mboten maksiat niku mboten angsal. Kenanten hawa nafsu niku peparinge Gusti Allah dalam rangka menaikkan derajate kagem sinten kemawon ingkang saged ngendhalekaken. Nggih, nafsu niku nggih tetep wonten. Tapi tetap dipun kendhalikaken, dipun arahaken tenggene ngamal-ngamal ingkang saged datengaken ridhanipun Gusti Allah. Dawuh Kanjeng Nabi, sapa wong sing cerdas niku wong sing iso nundukno kelemahake hawa nafsune lan ngamal-ngamal krana somben sak badane mati. Nggih, prioritas niku maksudnya prioritas ngamal kangge akhirat. Wong sing apes jaripun Kanjeng Nabi wong sing nututi hawa nafsu. Angen-angen nenggone Gusti Allah kanthi pirang-pirang pangangen-angen. Tiyang ingkang dianggap apes menggah Kanjeng Nabi niku wong sing selalu nuruti hawa nafsu, gadai angen-angen tenggene Gusti Allah. Angen-angen niku maknane pengarep-ngarep tapi mboten wonten dasare. Pepe mboten nate ngamal tapi ngarep-ngarep suwargane Gusti Allah. Piyambake boten nate tobat tapi ngarep-ngarep pangapurane Gusti Allah. Niku tiyang ingkang dipun anggap apes menggah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mekaten yen mugi wonten manfaatipun. Al-Fatihah. La